Ya, ki terus teruske sapa? Anjir. Pamundutan sing nomor 2 ya ki Sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki ya lagi meteng. Weh. Lah kok kabeh-kabeh? Iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik lho. Iya. Iya. Wah, wah. Weh, monggo. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakdilen Terminal Gedangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Lah napa ta? Kartoyono dengkulmu mlocot kuwi. Kartonyono. Napa Kertosono. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartoyono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosono. Ha iya iya. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, wis Urusan ngeri. apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere iso bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa pun kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik Mbak Tatin. Mau Sinom Sesideman kalih napa setunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Warna-warna pokoke nganti banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, heeh Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh, Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng napa? Oh, Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Bener. Ning kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman kok arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Heeh. Nek jenengan njaluk apa? Saomane. Wis ra omane, wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwir kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap Mburi ya jembar sire. Dekno kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki iku. Teneh live. Apa wi? Live. Live. Heeh. Lah nek saiki Oh. Live. Siaran langsung. Iya. Langsung jaya kaya bis. Heeh. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Heeh. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau digoceki. Benake to, Mbah, iki ucul iki lho. Benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonoke kok. Aku kok nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok meng gemermeng iki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Biasa kok.
Sayangan wis tak kono tak madhep rene wae to. Ah, ngene nak ketok semringet. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok Ndongone piye? ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah, Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti, kok kowe ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning mburiku kayak urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Ya cah cilik to. Terus tak cawe ngene terus tak kei sandangane bojoku. Kok kegeden. Cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya Lah ngapa lho? kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambek dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti, ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak dong dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya, kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik Wong buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketoke ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedhi kok. Nek golek wedhi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono ki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku. sendi? Kae. Pun ngemil kacang bae. Ayo engko susu rak beker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Mbak. Atin. Wiwitane anderek sang peke. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa kuwi? Sang peke. Ah ya aku pekek kok. Peke apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngaji ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah kok ngijen kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Lah mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik
ada harapan aku bakal saya melarat. Gini ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Hei? Bawa aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ayo. Ya arep nggo kaya wae apa nek ngladeni batin. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idep wis saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Idep kok keriting. Lah men iso cedhit. Heeh. Iso nritil. Ora mung trimo sak rambut-rambute. Heeh. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut idep biasa saiki wong wedok iki. Pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep ki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing mlengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye to? Rada ngene lho, mlungker-mlungker ngono lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Pengen aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ritil kok. Maksudnya Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sawite. Lah kepiye to? sawite tenan. Gede banget. Cirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kota gede. ya kene. Kene. Jenengan ajeng mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Kok ngarani buah? Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane le njunjung wong loro. Rai. Ra jerueng loro edeng. Ora wae, ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeroye. Weh. Bendera terus yung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ning wasis